Nyoto lamon satria jodi pati. Yen ngendika gereng-gereng pindho guntur ngagem gelang candra kirana candra wulan kirana tuli saling kula eling gunungane senopati kirana sakabehe larangane lakonana sakabehe perintahe Gusti Allah moga asih kawula tanpa pilih panamaning model wong purbaning yo sanajan latar celulang ciot godonge sukat latar celulang ciot godonge rama ajat remki wong urip bareng sabumi sabtene sagoro gadekana amanusa urip ning alam dunya bajane sing sabar narima uga kudu eling malah padha marun lololoi gandolo siti gedhe moet cilik wite yo mang langkah-langkah wong ayo terus atine lasa janur lasane wong barang gawe lasa janur lasane wong barang gawe gone depe wong senang ngenteni sipe bonang renteng gamangkarang jinang petan bonang renteng gamangkarang jinang petan yomo wis cengklungan
nang omae di babal kapoy tandori pentil nongkong di babal kapoy tandori ya mas kace kapa kace kapa ditimbang padal nange cantri krong krong katidat moni ketiga cantri krong krong katidat moni ketiga ya mas langa lungu langa lungu kelingan sing lewat mau ayo mbak siron kunang sakon banjar patom mati ngarin wong bagus kasih kekane ramah kurang jangan kurang jangan boleh pasing empat manting semot kuti marapati jual tapi kasih asih bantune supaya oleh yo berlanting ulat gomong mancawarna sawar lanting ulat gomong mancawarna ramah malang maling malang maling ditinggal kadang kasihan Thank you.
alakung jahe jo kaloro asap koroma ame telowi pokora kaya sekese sepot pote merampaknya tumpah takde mane mana se ase Terima kasih.
anggo drone. Tawo aja ke rumbene ya nang kono lah ya dadi. Hormati kita. Bom bagus.
Oh,
Panggung gembira, gembira ya, apa apa mas?
apa dang indang belum kok pakai di tadi acok cer kodang kan ayo Oh,
Tentunipun, mboten namung kula nyuwun ngapunten ingkang saageng-agengipun. Sikit oh ya yeah.